Budak isih ya. Ngerti nek kowe sesuk bablasnya sekolah to, Nduk? Ora mulih to? Nggih. 5.000 apa 100 iki? Pas. Aja ngomong mbahmu, bensine engko garapen dhewe ta terus. Ayo nduk diaturke nyong ngapunten nggih. Ya, mangga. Mas Mustika Nggih. ning Ngeten iki umpama besok duwe judul kok delalah padu sampean niku kok nggih gawe gelo kalih kula. Ora sida padu to. nggih kula nek di nganu apa seneni bapak kula nggih ngoten niku kok Pak. Nggih terus. Wah, kowe iki lamis. Kowe nang ngarepe panjenengane Mbah Pomak seni bapak ngoten niku wong nduk Mega. Pa. Iki wis saya sekolah. Sik. Tantane bapak di WA gurumu. Kok Mega dereng mlebet. Tanggapan aku ya ngono kok. Sinten niku? Mega, Pak. Niki. Oh, ya aja dadi mono ora mergo ngenani awak. Gurune WA anu pripun badhe gleng ngono. Ngapunten kerinan anak wedok mambengi pentas. Padahal tak gugah iku randang mangkat-mangkat mergo kudunan HP ngene iki. Dadi wong iki karo iki gur padha. Ya. Nyun sewu Mbah Siar. Ngapunten nggih. Nek cara cah cilik ngantek ngempleng. Sing darane ngempleng iki sapa? Anu Pak, dalan sambel niku lho Pak. Di ngapura yang nduk bapak melu kiprah mergo bapak mau bayaran 900 swidak. 10 juta kurang 400. Kurang apik piye? Mbadeg gleng ora sumber. Kowe mayang mbadeg gleng mayang ora entuk semen lho, Bu. Lah nggih niki di live streaming dadi adikku ben ngerti. Tekane kon dobel lilat. Ya. Calon pacare ngono terus karo mantuk-mantuk. Alus ngene iki nek tak nggo liwat ngono kaya ngopo ya. Jan. Ah, iki mbayangke ngono ki alus kene umpama tak nggo liwat ngono ora nyandungi. Ae nak karep kula ya golek ben sinau sik wedene wis kersane ngalah rak kepiye meneh. Jenenge wong tuwa ki direwangi ndederi mageri we kadang dom lompat tok. Can anak saiki cen sosok ki Iki wani sumbar ngono iki mau tak wis kendhek. Karepku lho Mbah sok putumu Mega sak sapine. Ning belah kono ngono. Awite wani ngono mau bermuni ngono kuwi. Anu nduk tapi nek sing regane bangsane selikur gratis mbele. Tangan iki wae digujeblek. Ora dik yakin demi Allah. Mergo ora muring ora iso lah, muring piye kon digas ora kenek. Mau. Sakarepmu ya Mas, tak pasrahke sing penting kowe pokoke tanggung jawab ngerti to bapakku ki nek bajingan. Lah sebabe ribut ki.
Ngene lho, iki ngonekke Bapak nyun sewu Pak Dekling. Iki kon awak aku ki gawe jeneng elek ribut ngono ki mergo saka kersane mbahmu mbiyen. Ki ana artine. R ki rembakakno ine iman, B ki bakale U-ne iki uripmu tentrem. Wong yen gelem rembakakne iman uripe bakal tentrem. Percaya ya ngono ki ra percaya tetep ngono ki. Nek Mega, Pak. Mega. M. Madhep mantep tok nggawe kowe. Kok ndelalah jedule yo jenong kaya ngono. G. Gatekno omongane wong tuwa nek anak iku kudu manung bangun miturut marang wong tuwa. A. Alhamdulillah hasilnya ya kaya ngene. Aja kon beleni lali aku sumpah. Nggih ngeten iki Pak Bu, karang pun ribut ketemu Degleng nggih ngeten iki. Seger. Ya. Kowe mau nang omah rada sore karepku mambengi bar mayang ki arep turu. Ora sosialisasi ngrembug anak wedok sing arep digawe sesuk. Saiki totalane semene Mbah matur nuwun wis mancukupi blah. Berarti aku sesuk mau gedhan iki kendeli Mbah. Ning dibelah kono ya Mbah. Ning mbahmu ki nek jagong ora gelem dicatet jebule. Gandeng aku kene iki ora iso dicatet kono ngono kuwi mbahmu iki. Esem mira nyirnak kelung krah lan ngilangke rasa kang jenenge nganggo gregel. Tegese ora mung monoton ngono iki, tegese nganggo gaya. Sing marahi numan iki yo ngene iki, mlane wong ndek bojo ki delalah wong ndek bojo kok gelem selingkuh kae mergo ora mergo sengit karo bojone ora. Mung kepengin golek gaya ngene iki. Oh, Dadi wong lanang ku ora mergo sengit karo bojone ora, kepengin ganti cuacane nek tok model sing gayane ngene iki berliku-liku kuwi wis ora gelem meneka warna. apik golek liyane nyatane ketekan bosoke ya bali sing nang tuwa kok. Kuwi wong-wong ya ngono kuwi. Ning nek aku wis pokoke sumpah prasetyaku ora nyangoni sing tuwa, ora nyangoni sing enom nek kaya. Lah wis. Teklek guang kalen wis ora golek ning karo balen wis ora. Enduk ibu ketoke curhat. Bapake terangane mbiyen ya tau nakal. Kandhane ya. ngetoke mboten namung tahu Pak sakniki nggih ngoten ngetoke. Oh nek saiki ora, Nduk. Nek ibu nderek. Oh. Nek ora nderek lak deloken kiprahe. Tresnaku sundeli. Mak tratap nggon su kuwi mah tak kira nggon suku ngono trae sundul ngawiyat. Ya nggih. Matur sembah nuwun nggihipun dalu punika cegah wungon para penggemar ringgit Wacutal tetep tentrem ayem nggih. Nderek panjenengan pokoke matur nuwun saking Pak Margito sak rombongan nggih rawuh saking Karang Tengah. Nggih, menika lagu menika sejenipun kagem Mas Warjar ugi kunjuk dhateng panjenenganipun Bapak Haji Lukito ingkang wonten Tangerengan, ugi Mas Parmin Setiawan, Mbak Iwu Juragani Rias, ugi sak garwane nderek ora kemo. Melu no. Kok sing hebat kaya udu. Emane ra mbayari wong liya. Ya, sabar-sabarke ya le nek duwe mertua kaya ngene gemati ora kowe gawe. Tetep ditutup bapakmu nek ora mikire banget tenan. Sok sing penting tak kon gematene ora apa-apa nek pas bojomu rene iki ora apa-apa nek kurang udu tak tambahi.
Ning gurih sing rega 200 kan 50 medun aku yo ngono. Ya, tak tunggoki wae. Sing penting nek bapak tuwek iki kemateni. Ya. Nggih Pak Dalang, ngaturaken ageng panuwun dumateng panjenenganipun Bapak Amin. Menika saking Angkatan Udara, jane dienggo nduk mega ning tiba nang rekeninge Bapak. Menika transfer ngaturaken ageng panuwun kagem Dik Mega. Sing ngaturke kowe, sing nyambut gawe, sing nampa kekucah Bapak. Kayak iki aku tak mendun ndak jelehi nang nggon YouTube engko. Tenan sing beri jawabane tenan. Ya. Wes sejauh men menengah. Tekakno. Tekakno.